Keluarga besar di Sub Pak Kadis, kemana Pak Kadis? Pak Kabin Diantos sampai mengko sing ulu ketemu jodoh aja sampai lali sapa sing pernah baturi Jare Megi Jet mata air cinta deh lagu nerongna deh rongna ya Allah ala tomat ala tobrut wah tobat itu Jare Megi Jet dadine mah Yoyo S ya ingan Kurnia Nada kerja bareng KS Audio terus Iska Production DJ Queer DJ Widi asik kanggo majikan lanang majikan wadon Bapak Hajat sing duwe di Sub Kabupaten Kuningan Pak Hajat Pak Deden kanggo keluarga besar di Sub iya sapa bae lanangin sing dadi kantine muka kuwen pilihan terakhir dewe ya Allah mudah-mudahan ya Allah los karo wong sejen dikit bukat pengen lurus sing terbaik yen dinemu sapa-sapa anaknya kita sing masih setia dik Insya Allah senajan durung dari dodone senajan dok dulu dari jodohnya masih tetap setia nonggoni sayang dek sayang tetap nyayangi tetap cinta ya wah cobaan wong bercinta aku mungkin dek kudu bisa sabar Kudu tentu bisa marino sabar. sapa bae sing dari gantine muga-muga Sapa bae setia pasrah baik kita mah ada hiburan wong sing diweke cinta iya asik yen mangko dilelara balik kamang kita bagian dilelara tapi kita masih setia di Insya Allah pokat dilarang maning mah balik Bapak. maning bae bari kita Insya Allah diterima ya wah ya ingat arane wong sayang mah sayang sewu wong sing tekan inget siji sing longan yen kita masih demen masih ngarepaken bisa timan sejene cinta empok ning deweke sapa bae lanangin ada dadi kantine muga kuwen pilihan sing akhir deweke los karo wong sejen dikit bukat pengen lurus sing terbaik yen dinemu ning sapa-sapa anane kita sing masih setia selalu setia nunggu ya wah iya deh selalu sayang deh pokat beli nemu sing diarepaken ya wis balik ke maning ning kita bae kita mah sayang kakak beli sayang aja orang nganggo syarat sayangnya wah orang kanggo majikan lanang majikan wadon Bapak Didin Ibu Aa Deden, Bu Aan.
dada ayah. Ayah. Iya. Oh besar tisu. Sewu wong sing tekan inget siji sing lungan. Ya si bocah. Au. Yen kita masih demen masih ngarepaken didemen karo si Jenny Au. cinta entok kening deweke sampah bae lanangin Asik. sing dadi kandini muga Iya. pilihan terakhir deweke Amin. los karo wong sejen dikit bokas pengen luru sing terbaik yen dinemu ning sapa-sapa anane kita sing masih setia. Masih setia ya Wak. Masih Insya Allah arane wong setia mah panonggoni bae.